pamirsa pepanggihan malih kaliyan kula Elma Gresendria Pramuda lan kula Sarita Ekawayuni wonten pawartos Blora. Wekdal menika pawartos Blora badhe mbabaraken warta kemalingan wonten mergi Sarnareja Pramuda Blora. Supados langkung cetha warta menika badhe dipun babaraken kaliyan kanca kula Nur Ain Fajar Mentari ingkang sampun wonten ing margi Sarnareja Pramuda Blora. Matur nuwun dumateng Elma Gresendria Pramuda lan Sarita Ekawayuni wonten studio. Saniki kula sampun wonten ing lokasi kadadéan inggih menika margi Sarnareja Pramuda Blora dinten Ahad tanggal gangsal November 2017. Wonten mriki kula badhe babaraken warta kemalingan ingkang kadadosan. Sakmenika kula sampun sareng kalian Bapak Diva lan Ibu Ermin ingkang dados korban kemalingan. Sugeng enjing Pak, Bu. Sugeng enjing. Punapa leres Pak Diva lan Bu Ermin dados korban kemalingan? Nggih leres, Mbak. Kadadosan kemalingan menika kapan, Pak? Kadadosanipun dinten Setu wekdalipun kirang langkung tabuh setunggal dalu. Lajeng bareng menapa ingkang kemalingan? Ingkang badhe dipun pundhut nggih menika motor cacah kalih. Ananging dereng siyas dipun pundhut sampun konangan rumiyin. Motor menika motor menapa mawon? Motoripun inggih menika Beat kalihan Satria. Kados pundi kemalingan menika saged kadadosan? Kula nggih mboten ngertos amargi kula mboten gadah saksi lan wekdal menika kula lan keluarga sampun sare. Bukti utawa tandha menapa kang wonten saengga panjenengan kalian keluarga saged ngertos yen panjenengan kemalingan? Tandhanipun ingkang sepisan inggih menika motor Beat kula ingkang saderengipun wonten ing pekarangan griya kula dados wonten ing ngajeng gerbang kula. Ingkang kepindho, gerbang wingking lan ngajeng kula sampun kebobol lan gembok ingkang saderengipun wonten ing gerbang dados ical sedaya. Lajeng wonten ondok ingkang wonten ing tembok wingking griya kula. Lajeng kados pundi pamanggih panjenengan kalih kadadosan kemalingan wonten dalemipun panjenengan? Nggih, kula lan kaluwarga tasih bersyukur amargi motor kula tasih wonten dereng dipun pundhut kalih maling. Saking kemalingan menika, kula lan kaluwarga kula badhe langkung telaten lan boten teledor malih. Matur nuwun sanget Pak Diva lan Bu Ermin sampun maringi warta. Nggih. Mekaten warta ingkang saged kula aturaken saking margi Sarnareja Pramuda Blora. Salajengipun kula wangsulaken dumateng Elma lan Sarita wonten studio. Matur nuwun dumateng Nur Ain kaliyan Pak Diva lan Bu Ermin ingkang sampun maringi warta saking margi Sarnareja Pramuda Blora. Para pamirsa cekap semanten warta ingkang pawartos Blora aturaken kula Elma Gresendria Pramuda Lan kula Sarita Ekawayuni nyuwun ngapunten yen menawi wonten kalepatan. Sugeng enjing salam warta Blora. Sugeng enjing Pak, Bu. Sugeng enjing. Matur nuwun dumateng Elma Gresendria Pramuda lan Sarita Ekawayuni wonten studio. Sakniki kula sampun wonten ing lokasi kadadéan